Kalau aneh, jajaran mas, kenapa? Jajaran saya, kalau aneh yang ter, belum dipasang yang jero ya kan? Oh ini gimana? Penting mana? Ini papat soalnya, itu tak kamar. Dulu kuy. Kayak Rumanto. Bisa apa? Orang mantap ya. Ana Mbah Jebek. Ruangan ngaji nih yo. Pasang kartu ndak nyambung mana? Jane anu wae pengayase siji kalau 5 PK, 5 PK wis. Emang ini. Wah, gede kecil kau ini kok. Tembel lho. Jangan jawab. Katanya di Joko. 5 PK wis. Berapa? Dulu mana dulu. Gede. Termasuk bukan berisik ya. Joko blok. Jual ya. Itu sakit lah. Joko sidro kok. 20. Anu pada bersih. Amin 120. Kenapa kuy? Amin anu bengkel tukang dalan gitu. Wayu kecap Jono. Itu kembar. Lipat AC. Kembar telu itu. Oh apa yang gula di lantai kami. Awet juga ngene iki. Lan yo ora apa iki. Kalau ke asin bang, ke naked. Biasa. Kan wis teruji ge AC urip dino-dino kuwi dadine yo teruji to ora Di pengano. Rekto Mama sehat ini, Mam. rumah makan rumah ada jembatan. Nah, rumah sakit ki apa yo double-double yo AC-ne. Ning kono kan tukang makan cumi Apa yo ora kadang dipateni sih ngono. Apa yo langsung urip nang enggak tawa. Lah ya. Paten ora paling nggon Bisa ruangan. dicilik ya Mas. Cilik. Paten itu paten. VIP. Kadang Wis ora betah iki paten. pasnya cicing disudul kan. Omane kok perlu sudul. Ini matane gampang kok wis kok. Lah iki paten. Buano statru ya sesuk. Wah. Enak. Kok arti karena Rumah sakit gede ki AC-ne banter gak yo. Ah, kepekane dulu. Heeh. bagiannya. Lah iki gede no ya. Nah, para gede gede kuwi. Rumah sakit itu ya gede-gede. Kalau rumah sakit ora dinyang malah. Ora iso dinyang di rumah sakit. Ubat jadi Rumah makan. Iso dinyang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratul Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khulafai rasyidin ala sayyidina wa sallallahu alaihi wa sayyidina asal wa sayyidina sayyidina jami'an al-fatihin wa sayyidina wal muwakil wa baqiyatu sahabati sayyidina wa lahul fatihah. إلى حضرة جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والشهداء وحسن على حضرة هذا المصلي في كتاب هذا المتعلم وجميع الحديث والفاصل وجه المصنف وجه المؤلف وجه السوفي والسوفي وجميع رسول الله ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم صراط الذين أنعمت عليهم Assalamualaikum ya dal baiti nubuwati wa manzili risalati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana min yawmina hada ila yawmil qiyamah usul ajuman sultan walana hasanuddin al-badani sya'ulina wa lahul fatihah. Assalamualaikum ya lal awliya ya lal mujabai ya lal awtadi ya lal nukubai ya lal urafa ya lal muqtarina
Ya Rasul ya Qudri ya Sultan a'inna bi qudu'i hawaijina lahu walilladzina syabaqahum syaghlin wa lahul Fatihah. Siratal ladzina ila hadrati jami masyayikhina ali jawi kusan kanjeng sunun gunung jati Cirebon Syekh Sarif Hidayatullah wa jami'i salasila ahli Cirebon wa ila rojo Sulaiman wa syafidati wa ila sunani diri wa ila sunani ampel wa ila sunani kalijogo wa ila sunani kudus wa ila sunani muria wa ila sunani gunang wa ila sunani derajat wa ila sejumatil kubra wa ila Syekh Maulana Malik Ibrahim wa jamali tisati wa ila khadrati Raden Patah Demak Bintoro Sultan Trenggono wa ila khadrati Ya Ageng Kebu Kenongo wa ila khadrati Pangeran Hadi Wijaya Joko Tingkir wa ila khadrati Pangeran Sinau wa ila khadrati Pangeran Tijawulan wa ila khadrati Syekh Mustahil Awal wa ila khadrati Syekh Khalil Bangkalan wa ila khadrati Syekh Asim Asari wa ila khadrati Syekh Ahmad Dalam wa ila khadrati Badal Hawa Kusahol wa ila khadrati Muhammad Waitam Songol wa ila khadrati Muhammad Waitam Wilasan wa ila khadrati Mbah Soleh Darat wa ila khadrati Abbas Sepuh wa ila khadrati Abbas wa ila khadrati Ki Zainuddin Hasbullah Kebumen wa ila khadrati Ki Hamzah Mani Fitmani Purwodadi wa ila khadrati Ki Amul Fatah Ki Hamzah Mani wa ila khadrati Ki Lutfil Hakim bin Ki Hamzah wa ila khadrati Pak Soleh bin Abdul Rahim wa ila khadrati Ki Halimi Al-Mutasir wa ila khadrati Jami'i Ahli Kubur wa jami' usulihim wa furuhim wa man tasaba ilaihim wa liman zara ilaihim wa liman talaqa ilaihim ulum radiyallahu wa lahumul Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Ya wa la khadrati abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa naqusubus Bapak Wijianto Bapak Sulam Taufik Jami'i ikhwan ikhwanina Darul Hikmah Khususan Majelis Ahli Balik Rakyat semua warahmatullahi wa jami'i ahli baitihim wa jami'i talamitihim wa jami'i ikhwanihim wa ila huquqil wajibati alaina wa ila jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat min ladun adama ila yaumil qiyamah sya'ulillah wa lahumul Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan kitab Ta'lim Muta'alim. Pola wus ngendika sapa Abu Thayyibi, sapa Abu Thayyibi, Abu Thayyib apa kang bangsa al-mutamani negarane. Bismillahirrahmanirrahim. Pangandikane walam aro lan ora ningali sapa ingsun, ora ningali nang ngendi pi uyubinasi ing dalem pira-pira cacate menungso, ngaiban ing cacate, gambarane kana sil dirina kaya kurange wong kang mampu kabeh, wong kang kuwasa kabeh, ngalat tamami ing atase nyempurnaaken wala buddha wajib
litolibil ilmi kaduwi wong kang muruh ilmu apa sing wajib min syahril layali melek ing dalem pira-pira wengi kama kaya keterangan kola kang wis ngendika sapa asairu syair pangandikane bi qadril kadi ila kirihi bi qadril kadi kelawan kira-kirane kangelan taktasibu merkoleh sapa sira mersoleh al maali ing pira-pira derajat kang luhur waman lan utawi sapane wong iku tolaba lamun murih sapa man murih al ula ing derajat kang luhur jawabe man sahira mongko meleka sapa sira melek al layali ing pira-pira wengi tarumu nejuwa sapa sira nejo al izza ing kamulyan sumatanamu keri-keri turu sapa sira lailan ing wektu wengi ya husu bismillahirrahmanirrahim ya husu silem sapa sira silem al bahra ing segara ya husu silem al bahra ing segara sapa man wong tolaba kang murid sapa man alali ing pira-pira intan berlian alali ing pira-pira intan nguluwal ka'bi bismillahirrahmanirrahim nguluwal ka'bi utawi luhur-luhure pira-pira derajat iku bil himami lawan pira-pira sejo al awali kang pira-pira luhur wa izul ma'ri lan utawi mulyane awa-awaan iku fis syaharil layali tetep ing dalem melek ing dalem pira-pira wengi taroktu ninggal sapa sira ninggal anauma ing turu Robi do pangeran insufil layali ing dalem pira-pira wengi li ajli ridho krana arahe ridhone Tuhan ya maula duh bendoro kita al mauli ya maulal mawali duh bendaharane pira-pira mawali kamul mawali duh bendaharane pira-pira kawula waman lan utawi sapane wong iku roma lamun nejo sapa man nejo al ula ing derajat kang luhur minggori kadin saking tanpa kangelan adu amangka niyak-niyakaken sapa man al ngumra ing umur fitolabil mahali ing dalem mureh fitolabil muhali ing dalem murih perkara kang mustahil kang muhal utawa kang mustahil Fawafikni mugi-mugi nulungi tuwani ing ingsun ila tahsilil ilmi maring ngasilaken ilmu wa balikni lan numekaaken tuwani ing ingsun ila aqsal ma'ali maring kato-katoke derajat kang luhur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwwata illa billah. Amma ba'd. Jadi dumateng bapak-bapak dan majelis alim ingkang kula hormati. Rumiyin mangga ngaturaken puji syukur alhamdulillah dening Allah Subhanahu wa taala. Ini dalam menikah tasih ketetapan kesarasan itu dalam batin kula panjenengan sami sehingga saged makempal manunggal ingatkan istiqomah kula di panjenengan ing menika pengaosan rutin malam Sabtu senajan awake rada gembrebek rada ya wis campur aduk tapi karena memang Allah
nyendaki kula panjenengan kedah jalan nggih diparingi iki ya. Kaping kalih selawat dan salam monggo diaturaken dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi wasilah karana selawat wau saged mugi-aken buka pintu rahmatipun Allah atas dasar kula panjenengan dari kami dados rumah Kanjeng Nabi ingkang pasti wiwit saking menika dumugi akhir hayat nanti. Selajengnya dalu menika pengaosanipun bahas kitab tentang taklilul muta'alim, etika tata kramane wong alim. Ini membentuk karakter manusia yang sebenarnya. Piye carane ben entuk ilmu manfaat, ben tumuju tumeka maring martabat luhur sing ora nganggo dalam ngawur ngeten. Akeh uang pengen duweni derajat luhur, kedudukan pangkat sing luhur, tapi carane ngawur alias ora lewat dalane sing sakmene. Tentang taklim muta'alim niki didawaken pola Abu Thayyib, pola wis dawuh sapa Abu Thayyib, Bapak Thayyib. Bapak Thayyib niki yang saya nggih. Dan niku pengandikane pripun? Walam arafi uyubin nasi ainan kanaksil qadirina ala tamami wala budali talifil ilmi min syahril layali kama qala syahid. Pengendikane Abu Thayyib, saya tidak pernah melihat aib manusia. Aib itu apa? Kejelekan manusia. Seperti halnya orang yang mampu namun mengurangi kemampuannya untuk berbuat sempurna. Maksudnya pripun? Awake dhewe ngerti hukum tapi menjalankan hukum tidak sesuai atau mengurangi kadar hukum. Maksudnya paham betul? Awake dhewe paham hukum, iki salah, iki bener. Tapi kelemahan kita sebagai aib yang nyata, kita ini lemah dalam meluruskan hukum. Iki aja salah, iki apik bener. Iki aja gak pas, iki aja dadine elek. Iki paling berat bagi orang yang mengerti hukum. Cuman karena wis golek ya mencari di lingkungan kita ini atau di kalangan masyarakat awam sing bener kesipar-sipar sing salah diujo wis umum karena sesuai prediksi zaman sing diprediksi Kanjeng zaman akhir uang bakal padha melayu dari para alim ulama. Lah bener iki ya bener arah iki bener tanpa aturan orang nganggo hukumnya akal itu. Terus seperti orang yang mampu namun mengurangi kemampuannya untuk berbuat sempurna. Jenengan iki kedah ngertos awake dhewe diparingi sehat kuat. Nek wong memang iki duweni itikat baik kepada Allah itu karo menungso nggih. Ikut tetap mendirikan atau memegang teguh keyakinan tersebut tanpa dikurangi lakonnya apa ya tetap di jalan kabeh. Walaupun resikonya kadang ngantem badan itu adalah coban alias kualitasnya awake dhewe dibentuk ning Gusti Allah karo coban niku. Sabar kuat apa ora sabar ya bubar, nek kuat ya insyaallah ketemu karo nikmat. Orang wala buta li talabil ilmi min syahril layali kama wala buta lan iku wajib hukume kanggo sapa li talabil ilmi wong sing lagi sinau. Sing wajib napa? Sahri layali yuniku napa
sanggup untuk tidak tidur bermalam-malam. Ya, berjamin ya ini wes waya absen. Biasanya malah wis teko merak. Teko ning bakau makanya para alim ulama dulu itu jarang meninggalkan malamnya di atas kasur berbantal kapuk sing berselimut Lah sakniki misalnya kula jenengan pengen menuju sesuatu yang mulia. Nempuhe dudu awan. Mulia ning mungguhe Gusti Allah. Nek pengen mulia atau kecukupan dunia ya kudu ora ninggalne awan alias ikhtiyar. Dateng mriki wajib kanggone wong sedang bertolakul ilmi untuk tidak tidur bermalam-malaman seperti kata penyair sebagaimana yang dikatakan para penyair ahli ulama tapi ahli syair iku biqadril kadituk tasabu ma'ali faman talabal ula syahrul layali. Kadar kesulitan, kesusahan akan menghasilkan derajat luhur. Barang siapa ingin memperoleh derajat luhur maka ia harus membuka matanya di waktu malam. Ya kan supaya butuh melek beng. Ora kuat kabeh Mas, yo wajib nek sing wajib iki. Alias wajib. Apa meneh sak desa kudu enek. Nek ora enek ya mesel. Masuk yo kalah karo mbah dukun saiki. Mbah dukun kan melek bengi mulane dongane yo aku senajan gak tau sikap. Kata. Nek ora baca ben. Kula jenengan dadi wong Islam yo kudu wani ngedol moto iki ning waktu bengi lah kalau Islam wis apa. Ya mungkin lagi ketekan angin nilire karena durung kena sawapane jambu dadi angem bae. Karena durung dadi kopine. Jadi mustahil orang mukmin ulama itu tidak melek bengi alias turu bengi itu mustahil. Tidak akan bisa mampu menggapai kemuliaan sebagai seorang alim ulama nek bengine turu. Iki pusakane ustad sing doyan turu. Macam kan bisa turu ke jam 10 tangi atau jam 1 tangi qiyamul lail sampai tekone subuh. Ya bareng isak turu tangi wayah kentong subuh harapan bengine piye ilang kabeh gondol jago turu. Ilang bubar malaikat wis bali munggah. Lalu jam 1 jam 2 jago turu mbiyen saiki jam 09.00 lho turu. Ya baca ya. Jenengan nek pengen urip berkah, ibadahe barokah, nyambut gawe berkah. Paling tidak bengi iki aja diculne cuculan nganggur mripat iki aja ngurkon merem. Mula ya amit saya mungkin kula kadang ketinggalan. Karena memang biasanya bengi. Awan sepiro awak buapuk longkrak lorong